ค
Dek, didelok anak nih, Dek. Rebutan mbek anak kita iku. Ya, Mas jane apa? Aku lho dino. Nggih. Ini sapa? Halo, bagaimana? Kalau dewe iki yo apa sih? Ini sapa, Dek? Slamet. Slamet. Heeh. Oh, gelo. Oleh boring dulu lah. Ini mangga. Jadi wong yo jangan ngkuri eta. Gano? Iya. Apa kok mondar-mondaran? Yo imang mau pasar ambek wanu. Ana basine wis dibongkar ning kono jebol. Niku Pak Gedung Padel, foto. Lah terus yo apa? Wis keroyokan ngono lho, keroyokan ngono lho. Keroyokan wis. Aja kacare. Keroyokan wis. Lan. Kenapa? Iki dicok. Oh, lalu jualnya pisan, coba jualnya. Lah ngawur. Yo gak. Wis salah. Mungkin kabeh ro. Gak boleh kata mama lu, tak boleh. Gak boleh apa? Mungkin kabeh wis seru. Gawe. Iki lho kate bapak wis rek. Lah yo aku di Pulau Soro ngomong. Yo, wis rek. Oh, dipasang sendero ya. Rek, ya santang aja gede kayak ngono rek. Waduh. Apa ya? Aduh. Temenan kan nek iman Pakaian sana ngene iki iso ndono apa mboten? Iso. kudu iso. Kendang ngono, tak tundung. Mas, tabo Mas. Kabeh tak sik, situ-situ tak kabeh. Itu. Situ. Yo. Wis ngono lho. Lah foto-foto lho. Maksudnya iku gak ngono. Ya apa? Bareng Mas, bareng. Bareng. Kok kira aku mau dibedes? Apa? Dari bareng situ, kayak situ. Bareng tapi ora nadae. Oh, nada. Dang ger. Ya weh. Abang mama. Oh. Ya pemain. Kayak mas-mas iki mang lho. Iya. Kayak mas-mas iki mang. Ini kan balik ini mana? Ayo. Yo berarti pemuti kabeh. Padha kok sing ngomong. Oh iya. Ini gak iso lah yo apa? Ayo.
apa kelas? Ayo. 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 Iso bacon. Ayo. Yo, boleh. Ayo. Satu kota bro. Semangat. Satu. Ayo. Gak iso dijajaki kono. Ayo. Wes, mau gua. Ayo. Awas. Sekarang. Iya. Pinteran ibu rek. Iso ya kowe. Aku mah gak ngono. Yo.